Kuwi wong nyatane ya ora tau ketemu karo sliramu ya. Kula mangertos watak wantunipun Retna Jumilah. Tata lair nampik kenisen. Iya iya. Namung mak klepat niku pun oleh nganjepi kula. Ngono kuwi. Tegesipun batinipun menika tresna kaliyan keniten. Namung kula menika mendel. Wong abdi karo pendhuwur niku ala meneng becik meneng. Ning nyatane batine putra panjenengan kepencaut kalih. Ning ngaten menika kedah tlaten. Witing tresna jalaran saka ndablek. Ha niku Kok saka ndablek iki kepiye? Anggere ndablek terus ora suwe-suwe tresna. Ayo mengko anggere kowe kuwi wis kulina srawung karo putraku rak njur tukul. Rasa tresnane kuwi mesti bakal tukul. Ah menika saking ndablekipun ditinggal minggat bojone. Ngonekke wong kok sak karepe dhewe. Ning aku ya trimah mawon kok ditinggal lunga bojo ya ora. Niki perkara ngrembug negara lho niki. Nggih. Nggih kula. Ning kowe janji lho iki ya. Nggih. Janji yen kowe kuwi saguh betengi ing sak mengkone kowe bisa ngundurake wong-wong Mataram. Lho niki. Aku kelakon bisa ngregem Mataram. Nggih. Kuwi kowe lagi tak jodhokake karo putraku. Kula menika mboten ngame-ame datengipun janji. Mboten ngajeng-ajeng paringipun ganjaran. Sedaya tumindakipun tiyang ingkang leres menika tentu badhe nampi hukumipun tiyang leres. Nanging menawi tumindak ingkang lepat inggih tentu badhe nampi hukumipun tiyang lepat. Kula nyengkuyung, kula sadhar benteng iki kabupaten Solo tegese ayem manipun. Kula ingkang sowan. Inggih. Leres Rama. Mundak bagus kowe. Panjenengan menika saged mawon. Lah wong nyatane ya bagus ngono kok Sampun wiwit rumiyin. Mek sami kalih kula. Lho kok. Lah karo panjenengan yo ngalor ngidul panjenengan menika. Sekarang omahe lor karo kidul. Padha becik sowanmu Wasis oning Medion kene. Awit pangestunipun Rama Panembahan Mas wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Rama. Ya tak tampa. Kok janur gunung banget. Inggih. Kowe sowan ning Medion kuwi mirunggan kapang karo Rama apa ana wigati? Kula menika giragi kaget menika kok jangkep sanget. Menika Kakang Rangga Keniten. Iya. Aku Rangga Keniten. Ora kirungkut. Pasuryanipun. Iki muntas duka-duka iki mau. Oh, iya. Aku ya ora ngerti kok tak timbali sowan ning Medion ngene kok nyur duka-duka kaya ngono. Kesupen boten kalian kula. Wah, menawi kalian panjenengan rak ki Dipati Pekacangan Sutajiwa niku. Oh, nggih. Sutajiwa nggih kemutan. Menika sampun ganti jeneng. Sinten? Adipati Lali Jiwa. Kok lali jiwa to kita. Lali jiwa kok to wong edan ya kok. Ana apa kowe sowan ning Medion? Rama Panembahan Mas. Sowan kula menika estunipun boten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula dipun utus dening Kang Mas Danang Sutawijaya. Diutus karo Danang Sutawijaya. Inggih. Wigatine Sepisan kepareng ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk dumateng Rama Panembahan Mas wonten ing Purubaya inggih Medion. Ya. Tak tampa mengko sak balimu ya pengestuku aturna karo sedulurmu tuwa. Inggih. Ya. Ingkang kaping kalihipun Rama Panembahan Mas
kadhawuhan utawi kaaturan tindak wonten ing Mataram saperlu paring paseksen ugi paring donga pangestu dumateng Kang Mas Sutawijaya ingkang dalem menika jumeneng Panembahan. Ngono. Inggih. Kuwi karepe sedulurmu tuwa. Inggih Rama. Aku supaya paring pangestu. Anggone bakal jumeneng Panembahan ning Mataram. Inggih. Wangsulana Rangga Keniten. Wasis Jogusum. Mesine kowe iki bisa krasa lan rumangsa lan rumangsan. Yen Rama Panembahan Mas Rangga Jumuna iku tedhak turun Demak Binton. Danang Sutawijaya iku turun sapa? Turun Ki Ageng Pemanahan. Inggih leres. Wasis Kusuma turun sapa? Turun Penjawi. Penjawi ki wong endi? Penjawi ki wong Wanasaba. Kuwi mbeguru ning Purwodadi. Mbeguru karo Ki Ageng Sela. Dadi asal usulmu ki anake wong tani. Wong saka Wanasaba. Ndur nganti tekan Purwodadi, gedhemu saiki ning Mataram. Lah, kowe nyengkuyung karo padha-padha anake wong tani jumeneng Panembahan. Kok wani-wanine ngaturi Rama Panembahan Rangga Jumuna? Cekak gampange. Sik to. Kakang Rangga Keniten. Piye? Gayute karo kandhamu sing dawa mau tekan Wanasaba. Barang ki apa? Lah kuwi sing Nek aku nyengkuyung sing kuwi turune tani njur lupute nang endi? lho, tani iki nek pancen iso lenggula wentas sawah, kuwi ya bakal munggah derajate. Nanging kowe ninggalke jagating petanen, kowe njur ngabdi karo wong, kowe melu wong, uripmu diatur dening wong liya. Lho saiki dumeh kowe duwe rupa bagus, adol bagus, gembagus. Abdi ning Panembahan sing raraton, kowe njur melu-melu ku ratu-ratu. Sing gembagus ki sapa? Sing tani ku rak bapakku, wong tuaku. Apa aku terus kudu dadi tani? Apa aku ora oleh dadi Narapraja? Ya ora. Bukan menalu Njur kan lupute nang endi? Nek aku ngaturi Rama Panembahan Mas supaya rawuh ning Mataram, sing tok anggap luput kok endi? Ora ana lupute. Ning iki pepancasan rampunging perkara iki ning tangane Keniten. Upama Rama Panembahan Mas iku kersa rawuh ning Mataram, nang yen Keniten kuwi ora ngentokake, ora bakal kelakon. Kosok baline yen Rama iku ora kersa, Keniten iku nyarujuki bakal kelakon sowan. Becik kowe bali wae, ora usah ulem-ulem, dulemono ya ora nyumbang. Yen ngono supaya Rama Panembahan Mas kuwi kersa rawuh ning Mataram, aku kudu njaluki dipalilah Kakang Rangga Keniten. Rembugmu ora karo Rama Panembahan, nanging karo Keniten karo Adipati Sutajiwa. Nah, lali Sutajiwa. Iya. Sutawiyoso. Neng wong loro iki. Apa? Sutajiwa ora Sutawiyoso. Sutawiyoso kok ngono. Yen ngono Iki luwih becik kowe bali ora sah nderekke Rama Panembahan Rangga mengko Jumuna. dhisik to aku kuwi utusan, aku kuwi diutus. Yen aku bali tanpa kasil terus kepiye? Ya anggar matur apalane Rama Panembahan Lah Rangga ngono sida matur to. Jare aku kudu nyuwuni dipalila marang sampean karo Kakang Rangga Keniten. Saiki aku njaluk marang Kakang Rangga Keniten, Kakang Rangga Sutajiwa. Iki ngene. Yen Rama Panembahan Mas tak aturi rawuh ning Mataram. Aku wil nembung wis apik-apik lho. Entuk ya. Ora. Aja ning kene rembukan. Wasis, Mergo kene iki papane wong Pasuwanan dudu papane wong Padu, ora nggih to, Rama? Rangga Keniten. Kula Aku sing bakal paring putusan. Wasis, Inggih, kula Rama.
yen Danang Sutawijaya bakal jumeneng Panembahan, aku sing ora lila. Sutawijaya bakal nyuwun pangestu marang aku ora bakal paring pangestu. Saiki kowe bali yo. Matura karo Sutawijaya yen aku ora bakal paring pangestu. Bali yo. Menika kadosipun kok klentu tampi. Anggenipun Kang Mas Danang Sutawijaya menika jumeneng Panembahan wonten ing Mataram menika mboten badhe ngungkuli panguwasipun Rama Panembahan Mas wonten ing Medion. Yen Panembahan Senopati wani jumeneng, wani ratana ning Mataram, kuwi tegese bakal nranyak karo aku. Kuwi wis wani ngungkuli aku. Aku jedring wong tuwa. Saiki Mataram ya ben Mataram, Medion ya ben Medion. Aku ora ana urusane karo wong Mataram. Mila anggen kula sowan menika punutus supados Rama Panembahan Mas menika kersa paring pangestu rawuh wonten ing Mataram. Nek aku ora gelem. Nek aku ora gelem terus kowe arep ngopo? Nek ora kersa ngopo? Disampun menawi mekaten. Nek ora kersa kepiye? Arep ngopo kowe susah? Ora ngopo-ngopo. Ha, bali, saiki bali. Ya engko dhisik to. Wis cukup to? Wis cukup Rama Panembahan Mas ora kersa. Aku bali ora perlu pamit karo kowe. Lho. Angusane Kang Mas kok keniten karo Sutajiwa e. Hah? Asik. Gelem bali ora? Gelem bali ning Mataram apa ora? Apa ora? Nek aku ora bali ngopo? Aku ora gelem bali ngopo? Ora gelem bali, tak rembug cara alus kowe ora bali, minggat mati kowe. Lapar kawat kenceng penjalin, ngalon-alon Medion, papan rembukan wasih sing karo keniten. Tak anteni ngalon-alon. Wis tak godhake marang kowe lho ya. Mongso bodho kowe ora kok. Ya tahu, Bro. Gliak-gliak kaya Janaka lagune. Gelo, kowe gelo. Hah? Kowe gelo tak tutke. Ah menyen menika ya pangusak Suta si Jaya Jawa. Adipati Wasih Jaya Kusumaya sing sigrak ora ming lemer kaya ngono kuwi. Apa ngelih panjenengan? Apa ngelih? Ngelih apa meh nganggo nguseng-nguseng daging sapi karo tomat kok. Aku ora komanan urange mau. Saru to panjenengan niku. Saru to. Abi kaya ngono kok diomongke nang kene. Ya ora apa-apa. Ling godhog endhoke dicampur lading. Lho. Kok iso? Tekan nggon suguhan iki garek nyeparuh. Jo. Beneran kok turi. Wis. Ngono rembuken dhewe nek ngisruhi aku. Hei.
Mriki mawon panjenengan kok nututi kok nyurat balian nganti. Tanggung jawab panjenengan tanggung jawabe sapu kawat ing Medion mila pindah pundi panjenengan? Sapu kawat nggih nyocok sampean apa pripun? Lho, tegese sampeyan menika rak panguwasa menika sampun dipun pasrahaken kalian panjenengan. Nggih. Agene kok arep miyur arep bali. Wasis Jayakusuma kudu bali ning Mataram. Sing miyur niku kula napa sampean? Lho panjenengan. Sampean ora miyur. Ora. Nek ora miyur ya wani rabi meneh. Perkara niku sesuk mbuh. Wis. Kowe kuwi nek dikandhani mau kowe kuwi terus mbubu bali ning Mataram. Ora ana lelakon kaya ngene iki. Anggonku swana ning Medion kuwi kanthi cara sing becik, cara apik, mertamu. Apa ana? Tamu kok tok tundung kon lunga. Ngono kuwi carane Medion. Nek kowe ora ngeyel ora kowe kudu bali, ora bakal aku kaya ngono kuwi. Sing ngeyel ki sapa? Rama Penemban Mas kuwi wis paring pangendikan nek ora kersa ning Mataram. Ora bakal ngestreni jumenenge Penemban Senopati. Yen aku iso njlentrehke perkarane, aku bisa mesrekke yen Rama Penemban Mas kersa rawuh ning Mataram. Ning kowe do ngruwus. Apa kok sing saiki sing dadi panguwasa ning ngantane? Panguwasa ning Medion. Kang Mas Rangga keniten karo Sutajiwa. Hah? Panguwasane Rama Penemban Mas ning tangane Dipati Rangga keniten lan Sutajiwa. Nek ngono kowe iki arep ngluwihi panguwasane Rama Panemban Mas. Mundur. Mundur. Mundur ya mundur mengko dicalon. Rembukan rampung. Rembukan kuwi tek rampung. Pres. Coba ya penjalan, coba ya. Keparan Ngejak palaran kowe. Sira wasesaya kusuma kandhaku sira perwira mantem tenan ya ketapno jeneng wong perang iki ngono kuwi japa mantra aku ora bakal digrek mara maju sing lena Ayo. Gampang ngono. Wis Kiai. Tundung nyawa. Tundung apa? Tundung nyawa. Iya. Ayo. Pancen kowe
wong sekti pusaka ing kadipaten Pekacangan. Ayo tampanono. Ayo, tamakno. Ya! Ora sepi ngono. Panjen kuno ora kembali ning Mataram. Bakal wani-wani karo wong Brang Wetan. Kulo ngerti kasektene wong Brang Wetan kowe. Aja bunga. Girang-girang kulo ngundre wong Mataram. Matur kesane Rama Ranggajuna. Yen Mataram saiki mundur. Mataram mundur. Mataram mundur. Matur Rama Penemban Ranggajuna. Nungkule Mataram. Rama Penemban Ranggajuna kang bakal jumeneng ratu Taraja. Lakon jumeneng ratu ning Rataraja. Kowe mukti aku munggah derajate bakal mukti ning Kadipaten. Ojo atur sane Rama.